Iwang sapa mangkat dilenuwih muga payung marang panjenenganing sun. Hanuman bagya sak para tamu aning pertapan Sumara Jala Tundha kene Hanuman. Yayi Werkudara ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Yayi tumrap jeneng para sira Yayi Werkudara. Hanuman Sumarapana ing kene ora ana Werkudara sing ana amung Bima Suci. Waladalah. Yayi Werkudara aja goleki Werkudara kene anane Bima Suci ya. Yayi Bima Suci ndak tampa pangestuning pun Kakang ya Dimas. Ya ndak tampa Hanuman kepenak nggon mulungguh. Sangat dipanemban kula pun ingkang abdi inggih putra siswa kula pun Gatotkaca ngaturaken pangabekti kula mugi kunjuk. Sinasa kula pun Antasena ugi ngaturaken sugeng pangabekti kula kunjuk Sangadi Begawan. Ya ndak tampa Gatotkaca kelawan Antasena kepenak nggon mulungguh. Nana nuwuning dhateng kapundi? Nana nuwuning dhateng kapundi Sangadi Begawan? Hanuman baya wigatine kusung-kusung sira prapta aning Sumara Jala Tundha. Baya ana wigatine apa Hanuman? Ya, Yayi. Praptaning pun Kakang ana Sumara Jala Tundha iki yektine mono. Bakal minta katrangan marang Yayi. Werkudara pagenya siadi maksih tumaruna wis madeg pendhita apa menah ing papan kene siadi madeg pendhita mapan ana Sumara Jala Tundha ngelok-eloki ngedape-dape ngetase maksih mudha tumaruna wis madeg pandhita kanthi pinaringan nama padepokan ya pacrabaan iki Sumara Jala Tundha. Yayi aja nggok sengguh yen pun Kakang ki mertambuh marang siadi. Aku tak takon marang sliramu ya Yayi, pagenya siadi papan dunungmu iki mbok paring asma Sumara Jala Tundha. Ya. Anoman. Kowe wis kocap ing jagat lamunta minangka pandhita ing sedhi paningali manteng semedine aku tak takon marang kowe genti. Lho. Takon bab apa Yayi? Aku takon marang kowe Sumara kuwi apa? Sumara kuwi papan banyu kang wening. Sarana kanggo golek panguripan. Kowe Sumara yen to wong bakal golek kaweningan papane wong golek ngilmu digambarake dening banyu kang wening mulai ngaran sumur. Ya bener. Banjur aku tak takon marang kowe. Jala kuwi apa? Jala kuwi jaring Yayi. Lamun to sumur kuwi apa? Sing dinggon jaring, sing dinggon jaring tegese timba. Tegese wong kang bakal golek banyu kudu ciniduk. Kudu kanthi sarana budidaya supaya bisa kasembatan antuk banyu wening kinarya sumber panguripan. Bener ora salah ucapmu Hanuman. Ha iki pitakonan sing enteng kok Didi. Bacute. Sumara Jala Tundha wis teka jala lan saiki tundha. Tundha kuwi jenenge tlundakan utawa tataran. Manut wangsa ning para pinter lan nalika semana pun Kakang mejang karo ana kendali sada. Wong bakal golek kawruh kuwi kudu nganggo tataran tegese nganggo talundakan. Nganggo kelas yen jaman saiki ora bisa yen to para siswa sing lagi mlebu banjur antuk kawruh kang luwih dhuwur sabab saka mangsane bakal gedhe walate. Tegese wong meguru kuwi nganggo tataran ater-ater kelas lan sak piturute.
yen to durung titi mangsane aja anggege wektu hanggelak mangsa. Wangsane para pinter piye aja kepengin barang kang melok kesusu selak muluk tundhone kowe engko bakal bisa kaselak. Ya. Pancen kowe wong sing buntas babakan kawruhmu. Anoman, apa Yai Werkudara? Anoman. Sepisan meneh aku paring pemut marang kowe kene ora ana Werkudara sing ana mung Bima Suci. Lho. Kowe iki bareng madeg pendhita kok ling aneh-anehi to, Di? Ya aja kaya mangkono. Bareng wis madeg pendhita kok ora gelem disebut asmane nalika dadi satriya kan padha wae. Beda. Beda dununge, beda tumindake, beda cak-cakane. Lho, apa iya? Ya. Aku tak takon karo kowe. Bajra Hirawana kuwi apa angin kang mlebu metu jroning napas. Banjur sing sinebut Samirana kuwi apa? Kuwi bangsane angin kang midhit sumilir kang anjalari rasa ngantuk marang manungsa. Barat gedhe kuwi apa? Barat gedhe kuwi tegese angin kang gumbrubuk swarane bisa aweh daya kekes lesus kuwi apa? Angin kang ngrubuhake omah prahara kuwi apa? Angin sang mapan ana ing Jaladri tegese ana segara. Sindung riwut kuwi apa? Angin gedhe kang ana daratan bisa munggah mudhun gunung. Pagene kuwi golongane angin nanging kok beda-beda jenenge. Wah, ya sabab beda dununge lan tumindake. Semono uga yen to Bima Suci iki pandhita mapan sumur Jalatundha nanging Werkudara satriya kang memunah Satrumaka mapane ana munggul pawenang ya dipati balayo. Anoman apa sababe kowe munggah marang sumur Jalatundha? Yayi, blak kotang terus nang praptaning pun kakang mrene iki yektine pengen puruhita karo panjenengan ya kowe Siadi Sang Bima Suci. Hanoman, apa pantes ing atarane guru kelawan murid cacakane kaya kowe? Lho, lha piye? Apa ana murid ngadeg ning ngarepe guru malang kadhak tanpa subasita? Lah dalah. Werkudara ya Bima Suci. Kowe kalawan pun kakang kelak luwih tuwa pun kakang to Dimas. Upama pun kakang iki ngadeg padha Siadi, ngadeg ngayir-ayir kak ya lumrah to ya. Wong megara ki ora ngitung enom tuwane nanging nganggo lungguh ing bebener. Benere siswa najan luwih tuwa, bener guru najan luwih enom kudu mapan yudha negaraning babakan kawruh. Tata susila yudha negara beladalah. Banjur karepe Siadi piye? Hanoman, mara gagelungga kang kepenak yen to kowe pengin dadi putra siswa. Yayi, pun kakang iki wis tuwa kempong pira jambulwanen. Nek kon sesedokan karawan Siadi ku kaya patut. Hanoman, aja kowe patraping bocah cilik kowe pendhita wis buntas karomu. Anggonmu nyawang begawan Bima Suci aja nganggo netra wadak delengen kanthi netra batin. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari. Mulat mangandhap panodaya karo haking. Sedakep saluku tunggal nenggih Risang Ramandaya Pati. Keplas ciptane manteng semedine. Wes ngeplas padaning kodrat nglenggana ing singangsana adi nenggih Sang Hyang Adi padha manengkot kaget padha sakala. Waduh sangat
Sangadi Panembahan ambo minta pangaksami dene kula pumawantun nyamah dhateng paduka Sangadi Begawan katigasa sumangga jangga kataweka sumangga jaja Sangadi Panembahan kula panganoman lenggana lepat ya Anoman ora dadi apa sabab sira durung mangerteni sapa sejatining panjenengan ulun lan ora bakal nampa walat nanging mulaning jagat loka iki aja pisan-pisan ndeleng wong amung gelar lair kewala bakal kecelik uripmu Anoman nono inggih sendika ngestaken dawuh mula kang mangkono Anoman sira ento bakal meguru gatekna kang angka siji wujuding laku ning urip lampahipun agesang Sangadi Panembahan lan uga Gatotkaca lan Antasena nono inggih sendika ngestaken dawuh Sangadi Panembahan yaiku ingkang angka siji wujuding percaya marang Gusti Pangeran kang wis nitake marang kowe lan aku kabeh kudu marembah marang padaning kodrat larta ingkang angka loro tumindak jujur laku utama aja mintring liyan aja gawe tunaning liyan ingkang angka 3 tansah sucing pakarati lair kelawan batin lati pakarati kudu nyawiji nono inggih sendika ngestaken dawuh Sangadi Panembahan ingkang angka 4 yaiku wujuding narima marang pandunging pangeran narima apa pewarining Gusti kabeh tumindak kabeh pakarti yekti wis ginaris marang padaning kodrat ingkang angka 5 wujuding eling marang Gusti eling marang ajarane satemah lakuning urip bakal tumeka marang pakarti kang udi utama oleh-olehane nggonmu urip bakal nampa slamet lair batinmu ingkang angka 2 bakal waspada tegese bakal ngati-ati ora kaya pakartimu mau wujud pakartimu sing ora ngati-ati temah sasar susur nggonmu mlaku wusanane sira Jurdara mangerteni sapa sejatining ulun kuwi wujud saka tumindakmu kang tanpa waspada temah kuranging pangati-ati yen to kowe tumindak ngati-ati temah akan nemoni utawa bakal anemu wujuding sekti tegese bisa piguna manpangat tumraping Barayagung temah kang angka 4 wujuding bisa pinter wujudipun saged pinter Sangadi Panembahan ya pinter ing kene ora demenamintri marang kanca rawangi nanging bisa pana marang kahanan kang lumadi ingkang angka wekasan yaiku angka 5 bakal antuk urip lan patine bakal sampurna nono inggih sendika ngestaken dawuh Sangadi Panembahan lengku Anoman kowe yen to bakal dadi putra siswaku aja demen gawe tuna rugining liyan aja gawe lara pati ora kena golek bondo donya kanthi migunakake daya kuwasaning kang ora becik kowe dening golek pesugihan ora kena neraang grang-gring bangsa nono inggih sendika ngestaken dawuh Anoman wonten pangendika ing dawuh Sangadi Begawan yen to kowe bakal megurana kene nyecep kawruhku kawruh sangkan paraning dumadi sore iki durung titi mangsanit entenana prayoga wektu dina kang utama nono inggih sendika ngestaken dawuh Panembahan lang-langing dromangu mangung mangung om kanduan remang